This is Ralam Basura Mafia Banteng. Registered by Volodeo Project. Punopo ingkang sampun kapiarso boten sanes anamu pinongko wujute amundi wontenipun budaya saking para luhur ngantos wedal punika dipun pundi kang sanget lestari tumurun dateng para wayahipun kageman nambahi regining swasana lan indahing kahanan kapiarso ugi ubo rampen sesaji menika tetedan ingkang dipun wujudaken warna-warni ambi gondel pisang rojo sekul ulam sari lan pitunipun ubo rampen ingkang sampun kajabaraken mawa makna kang jero tegesi kelamun dipun tegesi saka sisine kucap kacerita singing ingkang kawicara wontenipun pagelaran sesaji ing wedal punika anyenyuwun supados lampan pagelaran bantengan samangke sageta dasar lan wonten rubeda lan pepalang soho reridu amanggio wilujeng rahayu wilujengo ingkang dipun pirsani lan wilujengo ingkang mirsani leburo saking restu dongo pangastuti ing sejatine dudu menika warna sesaji kang bisa nolak sekataing kolo lan dudu menika warna sesaji kang bisa dadi srana kalamun sira darbe panjongko ananging sapa kang bisa nindakake dawuh perintahing Maha Gusti lan sapa kang bisa anjaga kolaring Gusti yaiku kang panjongkone enggal saged kawujud kagayuh senajan miturut pakemipun seni ingkang sampun kawur lan sampun kan cerita ingkang sampun lumampah yen sesaji minangka sarana tira darbe panjongko ananging sejatine dudu kaya mangkono ngger sesanti muji rahayu widodo pralambasura mafia banteng.
Project.